bener Pak Ratna wonten dalem Bancang. Sedaya warga Bancang nggih. Syukur rame Lamongan. Sugeng midhangetke saking Pak Ratna Bancang. Mas Omek sing duwe Malaysia Kuala Lumpur. Semangat makarya. Ini gak pengen mulai nang Indonesia ya Mas Omek ini. Ora Indonesia bae enak lek tayung ngene kok. Nok Kuala Lumpur, Johor manas ya. Nggih, kaki Bapak Rizky. Ya bengkel kayu jati untuk Kampak Modo. So kastur bluk telon Kampak. Rizky. Bengkel kayu jati. Jarawe jatmo jatmo tanggo jatan jiwa saiki jaman edan-edan padha awur-awuran tuwa anom padha ugal-ugalan kula simbalan nang ora ketinggalan jaman saiki Lebak Modo dipangan sapi ora ki sapi iki korban gengi
Mbok kira kembang opo kembang jati aku seneng kembang jati Ambu muti. ayo ti ayo padha nyawi Siti Samyati supaya urip ben Titi Septi Nuri putih gak wiwit ditandur padha ning kebon agung yalah bapak tak ngono di ngarep pari kok Lah kuwi? di mbok ireng sing iki to iki kembang apa kuwi lho karo karo to sok pete kembang yo memulak kok ngene sak dompol wae lalu ayo kanca bersatu supaya ribet maju cekeli turi putih ya metu ayo ditandur ning plungkutan lebak modho lagedho ya Pak mbok kira kembang opo kembang jeruk ruk Rok aku seneng di kembange jeruk ambu buruk buruk esok-esok ke podo adik remuk